Raja Karajating Brojo Kaworyan Wus Sunyoruri mangreng upara karana tanpa palupi Atilar silas kuti sucono sarjono Lainggawi kena mas tuku nama sidem awik kena mas tuslat meringbang jagat karono siran bondo kawis sisaning visono sono sinabung namlo bestemas sestantun lambaing budo jinantur tutur katilo tulo tulak merat ding baratio minur sitoh upomo panamnis koro karono giatim yang jaman buruo benar ditameng lalu tomang ke tukang pasir aning gubito tan bundeng geng pelambang matumpo-tumpo marmo banggeng panggung panggunggung sang murweng koto set bebiar dumadiming wayang murwo aning gubito wayang geng minonggo merwakan di gondo kadungan ramyang-ramyang jagat wetan moyo-moyo jagat ulon dudus roting sang giwang suryo Condro Darum yang Kartiko sarto dudute janing pandito kang lagyo mesu broto ananging datan gadian geng kinupiting galu manggi imbang-imbang notan sami kejawi amung gemlaring kayawangan suroloyo jonggeri kailoso jonggering salopo paku jamur katali warno bila senebut kayangan suroloyo suro tekesi jiwa kang wis kanjuk tataran luhur dini loyo tegesi jagat buka winas dan jungkering saloko tegesi pun ingging meriku ingkang menang nedahaken kiblating panembah praminus nebut jungkiri kailoso tegesi pun kayangan ingkang sinung cahyo sumorot pindo sloko binabar ngundarantir bawono tegesi pun jagat pamujo paku jamur katali warno tegesi pun sasono bangki keting panembah inggih paugraning pangesti senadian kata kayangan ingkang gemelar inggih menika Sulindra Bawono Ngarga Dahono Swarga Maruta Sila Mangumpeng Cakra Kembang Nguntara Samudra Kaca Ngiranan sak panunggalanipun nanging datan kadi kayiwangan Suralaya jeringgih mriku tetungguling sedaya kayiwangan bebasan menang murba tan menang pinurba menang masesa tan menang wirasesa ana padhang dudu padhanging rina ana peteng dudu petenging wengi nadyan datan ambuga ora krasa lesu datan ngunjuk ora krasa salit saben-saben amung kaperbawan kukusing dupa menyan ratus garula samala ing ngamrik mangambar-ambar hambabar gondo arum sumebar weh prabawa rasa mulya turta sinembu sabawaning para brahmana wasupitri ingkang samya ngrepekaken kidung puja mantra rahayuning bawana pramila datan mokal lamun ing kayawangan Suralaya tan wonten raos sangsaya sinangsaya cedha cinedha wada winada anane amung sarwa tata tentrem suka raharja lah
sinten to wau? Inggih dadi gegunganing kayawangan Sralaya mapan usana pilane dewi-dewi. Yen buta raseksa pendhita peparap yen kethek pragoso nalindra jejuluk. Lamun dewa menang awe wisik kena capna dosa namaning sang Nata dosa 10 nawa semestani. Pewisik sang Hyang Bathara Guru, ya sang Hyang Jagat Nata, ya sang Hyang Jagat Karana, ya sang Hyang Jagat Pratingkah, ya sang Hyang Catur Bojo, ya sang Hyang Nilakanta, ya sang Hyang Giripati, ya sang Hyang Pasupati, ya sang Hyang Pasuprabu, ya sang Hyang Hotipati, ya sang Purwacarita, ya sang Hyang Purwakanda, ya sang Hyang Manikmaya. Mula jejuluk sang Hyang Bathara Guru ingkang mangkuwerti dadi panutaning panembah titah pujangkara pramila wisik sang Hyang Jagat Nata, Jagat Pratingkah, ya Jagat Karana, labet sang Hyang Guru Ngasta menang miwiti gumlaring pranatan ing jagat raya duwin menang hamurba sisaning bawana pramila wisik sang Hyang Catur Bojo, labet sekawan astaning sang Hyang Guru dene wisik sang Hyang Nilakanta punika menungko penget bilih tenggo ira sang Hyang Guru Sinung Ciri Belak pramila wisik sang Hyang Giripati Pasupati Prasoprabu Karana sang Hyang Guru Ngratane para dewa dewi Hapsara Hapsari Widodara Widodari pramila wisik sang Hyang Purwacarita ya Purwakanda labet sang Hyang Guru ingkang amprawani kelakon ing jagat raya. Sang Hyang Guru Ngasta sarane kadewatan mangrep para dewa Dewi Durandara dewa watak nawa tuwin para Hapsari adhedhasar adil para marta soma beda dana denda lirik dhateng ambau kapine lambaing pengadilan nindakaken dana pesiasat ordine dene sinten ingkang tuhuing temening sesanggeman datan mangro ing panembah yekti ginanjar ingkang sakmurwate kelawan labetaniro. Nanging senadyan garwa putra sanak kadang miyang mitra sutresna monggo wiya ing dharma dasar luntur ing reh kapitayaning panembah sigra pinatrapan pidana datan wigih areringa pramila sangsaya sumuyut para jawata mring sang Hyang Manikmaya inggih awit saking luhuring Wibawa wauta lamun kacaritakna luhuring Wibawa sang Hyang Jagat Nata tuwin wiyaring prabawa sang Hyang para jawata saratri mangkitan oleh pedhete pinunggal kang kawicarios anyaringi mangsa paguna nuju hari sumo almanis tinengeran Surya Sengkala sang Hyang Guru kepareng mriya siniwaka wonten madyaning bali araras marti kundha manik lenggah mungguing dampar silakanda waru dinangun hasesempek babut permadani awarni jingga pinarada sesulaman benang kencana cecawine cakrik puspita sinebaran sari-sari ginondoli sol jebat kasturi kongas gandaning sang Hyang Manikmaya nganti ngebeki jroning pasiwakan sang Hyang Guru keparang aras subusana kadewatan kang sarwi kencana sinasapan baludru edi meles kang sarwi mulus pating galebyar pating calorot rebut probo lawan prabani Hyang Candra kedahing pukulan sang Hyang Guru kaya poro Hapsara Hapsari ing samya ngampil rerenggan upacara ning kadewatan duwene deneden kaswargan kayu klepu dewa daru gedhang emas tebok swasa pupus cindhe parijata kencana lombok tirung kang isi mutiara sarta datang kantun dedhaharaning para jawata pelemper tangga jiwa miyang jambu dipa nirmala sinten to wau ingkang kepareng caket sowan mangarsama tanasane samong kami tuan ing kayawangan Sralaya jawata ing sithik pangudal-udal pewisik sang Hyang Narada ya Narada dadi ya sang resi Kangwa ya sang dewa resi ya sang kaneka resi ya sang watek resi ya sang resi Gana apamstha lamun sang Hyang Narada ingkang kajumenengaken dadi paranpara krana tuhu pono ing paningalante panggraitane terutama hambek Brahmana tansah memanggon puja kasukining sagung tumitah sumambung pungkur nenggih sawanipun putranipun sang Hyang Guru ingkang angka catur jawata ing Slendra Bawana wisik sang Hyang Indra ya sang Surapati ya sang Hyang Sakra
inggih Resi Upadya. Lenggah mabukuh mari kelukadya muka konjeming Bantala. Rumahap ngentosi sabdaning Sang Hyang Manikmaya. Sang Hyang Guru mengkeraken dewaning pepati nenggih Sang Hyang Yama Dipati. Injawi andher mblabar sangganing para hapsara hapsari, para dewa, para dewi, para widodara widodari, parandene repti dem permanem tanana baneke malang alisik, badan gegodhongan tanang obah samirana datan mampah. Kabar semung swaraning gamelan Lukananta dinabu sangganing para jawata. Miwah panglike waranggana dumadi sangging para widodara widodari. Akare Wasri seneng madaning kayuwangan Suralaya. Nalika semanten kapireng swara guntur jumalegur, Kanjeng Nabi Sang Hyang Manikmaya arsa medhar pangandikan. Dadya kumangru jeneng pangandika Sang Hyang Guru ingkang dereng kababaring lisan. Miat langeling kalang iwanak gelar pandan moncar tinon Thank you.
Sritenon ning pasewakan usana maneka warna peteng odono miang panjra sarwarukma Manenara Narawa ta Prabanya kang su merat penyaring tejo laliwa sesiring dadet om om wimbo kekandamre mi tiuping maruto maruto mandor
sabaran mangambar kongas hong Mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng nun sewu kakang narado kakang resi kaneka putra sarau jengan diko kakang kaneka putra wong tening bali martiu kundo manik dinten sak mangke meniko ingeng rayi pun jati murti ngaturakan pasegan pono rami kunjuk sandap pepodo paduko kakang narado kakang resi kaneka putra kencang waru doyong bak pong buk beleng kali jadi sapa sing gawe kula nuwun nggih Di sampun lo tami angkar ya bombong raos sing manahipun ingkang raga ing sithik pangdaludal asung pambakripun dika adi pramesti batara guru namung kosa wangsulipun kepanakipun ingkang raga ing sithik pangdaludal ngaturaken pudi astawanipun ingkang raga mugi kunjuk ngersa paduka adi pramesti batara guru kula nuwun kakang narado kula tampi karya bombong raos sing manah amawakono kabagyaning gesang kula kakang narado mboten langkung kasekecakno anggen jeng andika lenggah kakang resi kaneka putra ah inggih sampun mboten kirang prajogi pisanipun ingkang raka ing sithik pangdal-dal dinten ri kanenggan sak mangke menika di adi pramesti batara guru apa dene sira batara indra prayogakno nggone ro ngadhep batara indra ulul diwiji para mumbu kulun semban kula tansah pinanganing kawidadan sowan kula tebi saking sambikala namung keparenga ingkang putra pun Bathara Indra ngaturaken sembah sumangga ping pangabektinipun ingkang abdi pun Surapati kunjuk ngersa paduka sang hyang jagat grinata semban kula para mumbu kulun ulun lampah karya bombong tias ulun ora liwat pangestu lan tumrap marang jeneng para kulub luwun dinggo jimat paripih dayana ing kasantosan apa dene yama dipati prayogakno nggonira ngadhep kawula nuwun inggih sampun boten kirang prayogi wisawanipun abdi pun yama dipati rama wukulun wangsul ngersanipun kakang narado kakang resi kaneka putra sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi tadah wadono kakang narado karo nrikel nggan sak mangke kula wonten ngawontenaken pepanggihan pepanggihanipun para jawata wonten ing Bali Martiu Kunda Manik mila saderengipun ingkang rayi mbabaraken menapa wigatosipun wonten asuka liraning penggalih kepareng anglubirna sih samudra pangaksami dhateng ingkang rayipun jati murti anggen kula sampun kumelancang wantun hamboyongi dhateng jengandika kakang narado kakang resi kaneka putra kakang kakang sithik pangudaludal alah jagat dewa batara nuwun sewu di estunipun sampun ngantos paduka paring pangandika ing kados mekaten menika kala wau jer nyatanipun panjenengan menika dados dewaning para dewa panjenengan menika dados nalindranipun para dewa wondene ingkang raka menika menika dados kami tuwaning kayewangan mila sampun ngantos katimbalan ing wanci rina nadyan ing wanci ratri katimbalan sowan kula mboten badhe suwala tartemtu namung mastuti sabda utawa paduka adi pramesti batara guru malah sak mangke gandeng kang raka sampun keparang sowan wonten ing Bali Martiu Kunda dinten sak mangke menika mboten wonten raos ingkang gumana musik wonten salebeting manahipun ingkang raka kejawi namung enggal kula tampi dawuh timbalanipun paduka adi pramesti batara guru wonten menapa di panjenengan ngawontenaken pepanggihanipun para dewa mongko menika benek lan adat ingkang sampun menawi keparang kawedhane ingkang kathah tumunten kababarna nanging mlayu wadi dhateng sanggane para putra-putra kadewatan sewawi kula dherekaken manjing sak lebeting kayiwangan mugi paring dawuh dhateng raka kanthi jejagongan catur netra kaneng kekara isi dipangudaludal
Kula cemadang dawuh timbalan pun padha di Pramesti Batara Guru di Adi Batara Manikmaya. Andra hinggang buswito rum kasiring samirana mri Sekar Gadung Kungas Gandanyo Maweraras ratnan ing griya Mastunama Sidam karing Bawana Langgeng Kakang Rodo Kakang Resi Kanika Putra. Punapi? Kula namung badhe nyuwun mriksa Kakang. Nyuwun mriksa babagan menapa, Di? Mesthi kemawon Kakang Rodo ugi ngraosaken sampun pinten-pinten dinten minggahipun candra. Kayuwangan katingal tentrem tuwin ayem miwah jinem sanggyaning para jawata anggenipun sami lenggah wonten ing kayuwanganipun piyambak-piyambak. Nanging sabab menapa wonten pinten pinten-pinten menika katingal wonten hawa panas ingkang sumundul wonten ing ngawiyat akarya goreh rongeh penggalipun para jawata Kakang, menawi kepareng Kakang amedarna menika saking dayanipun menapa Kakang? Alah dalah. Nyuwun pamapunten lho, Di, nyuwun pamapunten. Mboten ateges kula menika mboten badhe purun katimbalan ngersa paduka di Pramesti Batara Guru. Menika babar wisan mboten. Namung sejatosipun anggenipun ing raka gumujeng menika kala wau, menika naminipun elok. Elokipun kados pundi? Ah nggih, elok. Sabab sing ngandika menika mung dados nalindraning para jawata, panjenengan menika minangka dados ratuning para dewa. Ingkang ngertos mobah mosi ing jagat raya. Ngertos dateng mubah musik yang poro titah sampun malih poro titah swantah nadian kutu-kutu wang atau kekimun jinaring wontering pangwaus paduka. Nanging sabab menopo namung babakan kayangan wonten lawa benter kemawon ndangu dateng roko isi di pangut dal-udal. Menikah tuh merapulo mujutakan satu giling pandangan ugi saged, mujutakan satu giling panodi dateng roko ugi saged. Kakang Rodo pun api ulun menika nalindraning para jawata. Ha nggih. Jengan dika menika kami tuwaning kayuwangan. Nadyan dipun kados menapakno menawi kayangan menika wonten paridamel mesti kemawon ingkang matur kami tuwaning kayuwangan. Sanes kula Kakang menika angka sunggal. Angka kalih menawi dipun traju babakan yuswa langkung sepuh Kakang Rodo tinimbang ingkang rayipun Manikmaya. Turta kula menika minangka dados nalindraning para jawata mboten badhe awantun ngungkuli pangwaosipun pujangga utawi kami tuwaning kayewangan. Dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula wantun ngungkuli dhateng pangwaosing paduka Kakang Resi Narada. Ing ngangka 3 adhedhasar menapa dene kula nyuwun dawuh saking Kakang Resi
Jobi panjenengan Kakang Rodo kula aturi naliti mboten wonten ing atasipun kula ingkang damel cangkriman tumuli cangkriman menika kula batang piyambak mesti kemawon ingkang batang tiyang sanes Kakang Rodo. Alah dalah panjenengan menika saged kemawon pados Karti sampe kesupados ingkang raka munjat kersa paduka dipramesti Bathara Guru. Ha nggih nggih mboten dados menapa menawi jengan dika andangu babakan gara-gara ingkang sumundhul wonten ing ngawiyat menika istripun mok monggo sami dipun petang. Gara-gara ingkang saged sumundhul wonten ing ngawiyat menika petanganipun wonten kathah. Menapa kemawon Kakang setunggal lemah sangar kayu aeng menika ugi andadosaken gara-gara kayuangan. Nanging jagat sakmangke mboten wonten wujudipun lemah ingkang sangar. Mboten wonten kayu ingkang aeng. Sedaya sampun tawa tawi tawar saking kridanipun para titah ing mapan wonten ing Janaloka. Kasinggihan Kakang, angka kalih menika menawi wonten satunggiling Brahmana tapa. Seka anggenipun semedi wekasan daya kekuatanipun saged sumundhul wonten ing ngawiyat. Mengkaten Kakang, nggih. Namung kula titik kanthi paningal batos jagat sakmangke dereng wonten satunggiling Brahmana ingkang alampah tapa. Mboten wonten. Ing angka 3 inggih menika menawi wonten titah ingkang badhe ngungkuli dhateng pangwaosipun kayiwangan menika kiya dadosaken gara-gara wonten ing kayiwangan. Contonipun nalika Prabu Naga Pracana lan Patih Sekipu etak-etak api-api nyuwun widodari ning jane kepengin dados nalindra wonten kayiwangan. Nah, menika saged dadosaken gara-gara ning kayangan. Nanging samangke para nalindra mboten wonten ing kepengin ngungkuli pangwaosipun Paduka Adi Pramesti Bathara Guru menika ugi sanes. Ingkang salajengipun menawi wonten satriya ingkang lereh kasatriyanipun tumuli madeg Brahmana mongko dereng purna dharmaning kasatriyan. Lah menika gandadosaken gara-gara ning kayiwangan. Inggih Kakang, inggih. Menapa wonten satriya ingkang lereh kasatriyanipun tumunten madeg Brahmana? Mboten wonten. Sedaya tetep ruket dhateng kewajibanipun piyambak-piyambak. Kula titip priksa mawi paningal batos mboten wonten satriya ingkang wantun lereh kasatriyanipun tumuli madeg Brahmana. Namung samangke nadyan kula tiling-tilingaken di ewa semanten nasih ketutupan roning salomba perkawis menika ing ngandadosaken gara-gara madyaning kayangan Suralaya. Kanthi sasmita ing kados mekaten menika kala wau katitik bilih titah ingkang damel gara-gara wonten ing kayangan menika mboten lur wong loro saudan telu saurupan. Menika mboten wong limrah nanging pancen winong-wong dening dewane winong-wong dening sing kuwasa. Ketitik nadyan sampun kula waspaosaken kanthi permana jati ewadene titah menika dereng ketingal sinten naminipun lan niatipun menapa. Lah kok menapa ing dados gegayuhanipun saged sumundhul wonten ing ngawiyat saengga andadosaken gara-gara ning kayiwangan. Mekaten gagahe nggih menapa dikuring ing semalah sampun priksa kabedhau dodho kula kapendheta manah kula sasampunipun kula midhanget sabdanipun Kakang Rodo malah semunipun radi kuwatir saklebeting manah kula. Kuwatiripun ngados pundi? Krana panjenengan paring dawuh wonten moganing titah utawi titah ing kepingin gadah gegayuhan. Nah nyatanipun titah menika dereng saged dipun mangertosi sinten krana panduka Kakang Rodo paring dawuh menawi tasih ketutupan roning salomba. Inggih leres kok di kula mboten badhe atur dura mbok menawi andang dhateng ke putra pun Bathara Indra sinten ngertos Bathara Indra saged mangertosi. Indra wonten timbalan apa kita ngawruhi titah sapa ingkang bakal darbi gegayuhan nganti daya kekuatane sumundhul ana ing ngawiyat iki Bathara Surapati. Ulun naden kapejaun kula nderek kula iki mboten mangertos jumbuh kan jawipun Iwang Pikrono Narada nadyan sampun kula tilingaken paningalipun ingkang putra pun Surapati parandene boten saged narbuka pepeteng ingkang tasih sinandhi dening panguwasaning Gusti menika pukulun. Nuwun sewu pukulun. Upamiya paduka saged paring dawuh dhateng abdipun Yama Dipati nadyan tanpa kadhawuhan kula piyambak ing badhe mudhun wonten ing jagat hanjabut nyawanipun titah ingkang wantun damel gara-gara wonten ing kayiwangan menika pukulun. Iya, Yama Dipati. Nanging emane titah mau durung dingerteni sapa
mula kang sangga kuwi den saronta sawetara. Mbok menawa kanthi sarana sabar, iki mengko bakal tinarep buka sarta bisa mangerteni sapa ingkang bawi gara-gara kayiwangen. Sarta titah sapa ingkang duwe panjaluk ingkang kekuatane nganti sundul ning kayangan Suralaya. Ah, menika laku prayogi, laku prayogi. Kula kinten sedaya perkawis menika mboten saged dipun candhaki nanging sedaya badhe padhang sak mangkiripun waton kanthi nampa kanthi ikhlas. Samangke dawuh dhateng Sanghyang para widodara widodari para dewa para dewi supados sami kiat anggenipun nampi pacoban saking jagat menika kala wau srana wujudipun gara-gara dipun tampi kanthi ikhlas kanthi srana mekaten kula kinten saking pamrayoganipun ing neraka Gusti Bang Dalu-dal sarta atur waliyanipun ing neraka dinten samangke titah menika anggenipun gadahi kekayuan wonten sambung rapetipun kalian kayangan di wonten sambung rapetipun kalian kayangan margi pamotahipun titah ing mekaten menika kala wau menawi boten wonten sambung rapetipun kalian kayangan tartemtu boten badhe damel gara-gara wonten ing kayangan lha ning menika nyatanipun kekiyatanipun saya ageng saya ageng panasipun saya elok kados mekaten menika di Adi Pramesi Bathara Guru. Sigra-sigra yen premana kanca sigra ngrake nawang sesongko nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrembak ing wadya ngung kurdo kuro reka kiri kiri ronang gono magawi ogelari rowang wang ngung dumadaning kayiwangan Suralaya nalika semanten sami midhangetaken pangandhanipun Iwang Pikulun kanika putra ingkang pungkasan agar legek madyaning Datulaya Bali Marti Kunda Manik nalika semanten nadyan Iwang Pikulun Jatimurti Iwang Pikulun Bathara Guru gendel datan mubah datan musik nglenggahi kanyut minangka wardu kanyut ujar megantir wadu jare mangerja nginang durung abang durung manding dasaring pertolo kasaru geger Jawi piyang ngarsa tangkep ing nguri kok sebar bonamuk apa to kang dadi darunane ora ana apa lo jawete ingkang damel geger madyaning kayawangan kejawi wantun wantun wonten satunggiling titah pujangkara ingkang wantun minjah madyaning Bali Marti Kunda Manik akarya geger sanggane para dewa para dewi ing samya nguningani dhateng titah kala wau mangun bae ing sanggane para jawata e kanca piyak-piyake ana daya ana titah munggah ning Bali Marti Kunda e kanca piyak-piyake dalan wene dalan